Bapak Surip CS, salam banget lagi Purwantoro. Siap digoyang Bet. Asai. Gio Pro Audio Maturman Yu. Ceritane wong seneng tanggane dhewe. Wiwitane lego jejer saben dinane. saya suwe saben jejer nyekel tangan. banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tanggane dhewe.
banjur ngomong ngomong aku cinta kowe kembang kenanga atiku digawe loro kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon ya mula wong tresna ora gelem aja dipaksa ora becik kagone priya wanita kembang rawe iku pari besane tinimbang rawe luwe becik tak tinggal wae Dio Pro Audio spesial kanggo Bapak Kadena digoyang asik go ceritane wong seneng tanggane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe loro kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon boyan mula wong tresna ora gelem aja dipaksa